Ayo le. Wah, sitok cok. Yo. Wong lek kulit ireng kuing kakean vitamin D mengandung Lactobacillus protestus DHA omega 3. Alah. Dia ingin lho. Lactobacillus protestus DHA omega 3. Lactobacillus protestus DHA omega 3. Burine virus. Ya lagune apa no? Mbak Lintang. Ya. Nyanyi sing kira-kira sing nabuh ora ngerti, sing mirsani ora ngerti apa? Nyanyi dhewe ya, Mas. Kalem. Wong loro do ngamuk kabeh. Ndak apa-apa PMS. Persik mania Kediri. PMS kok persik mania. Wi PMK. Ya kena lagune apa? Sama nisane apa? Aku nawani aku sembarang iso Mas omongan Mas. Lah aku yo manut yo Mas yo. Ngene iki lek cah loro do manut-manutan tak gone polsek. Apa mungkin ada permintaan gitu? Tambal ban. Hah? Tambal ban. Ojo kuwi liyane kuwi. Yo manut aku. Mah liyane kuwi, Pak. Mau Madiun Ngawi. Mah liyane kuwi. Tulungagung Trenggalek. Mah liyane. Blitar Tulungagung. Mah liyane. Lestari. Liyane, Pak, Pak. Loh. Perahu layar. Mah liyane. Allah. Sing apik lagu jaman saiki ngono lho. Serampat. Mah liyane kuwi. Jaran goyang. Nadane. Alah, ngono. Oh, puter kang. Ya. Ayon. Kaya iso ayon. Apik kuwi aku pengen nyanyi kuwi. Ayon kamya gawe gumun takon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku tetep semu nyawiji ing panamu kondonge kalbu. Terus ayon kamya gawe gumun takon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku tetep semu nyawiji ing panamu condonge ing kalbu. Mas piye iki, Mas? Oh, kengkang-kengkang, Bang. Ayo nyanyi apa? Dong nak cah loro aku nak ditolak tugel siram. Langgam aja ya kita ya. Iya. Langgam. Ayo langgam aja. Langgam. Antarane Tulungagung lan Kediri. Langgam. Sami dari tanpa wangenan Lamaku nembus marang kebahagiaan. Lintang bisa nyanyi bajing loncat? Bajing loncat bisa. Bisa? Iya. Lintang mau yang nyanyi apa yang joget? Yang nyanyi enggak apa-apa. Sopo sing ngongkon sampe nyanyi? Lah jarene nawani mau yang nyanyi apa yang joget? Lah tapi aku wis di keputusan. Lah piye manut? Ngene. Tak putusi ya. Gak usah nyanyi. Ya, oke. Lintang sing nyanyi, sampean sing joget. Emah. Aku sing delok. Emah. Lho kudu. Sing joget Mbak Putri Lope. Sing joget Mbak Putri Lope, sing nyanyi. Sing nyanyi Lintang. Terus Niken. Delok. Wes tak. Niken sing joget.
Ini kan joget karo Mbak Putri Lope-Lope. Nah, aku kok tak sing delok. Heeh. Ya jal dibiji yo, Mas. Iya tak biji. Mbak Putri apik gak lek joget bajing loncat. Apik sampe. Ya. Balik, balik. Oh iya iya iya. Dadi peneleng ngono. Cek apik sampean. Cek iya. Lintang lho mbek aku lo jek tuwek aku, Mas. Iya. Yo, guyu. Masa ta? Tapi sing ngomong mesti lintang. Dene ngakon ya Mbak Putri Lope-Lope. Bajing. Ndang, ayo, cepet. Nak lu. Nyapa ngrasane aku? Oh, malah melok mayang karang. Iki lho Putri iki lho tak omongi ndang ngadeg kabeh. Ora tre ngomongi anu Mas Bambang wingke. Tra. Anu iup ngono kon ngono aku. Oh, Ya to Mas. Heeh, ngono lho Mas Beh. malah melok mayang karang. Oh. Oh, wale Mas sampean. Dun bedun ndang rene joget. Gelak. Yo. Ya jal intro sing ngarep Iya nah to ki. anu neng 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 wilo Mbak Putri ben Ya joget ya kok. ya. Ya. Neng no. Yo. Apa ya Mas? Apik. Siapa ngongkon nyanyi, ha? Mungkin iki. Ang jenenge ancang-ancang ngono ya. Sabar ya, Nduk. Anu wajahmu ditutupi kresek piye? Ya. Apa ya Mas? Apik. Genti Putri. Mbak Putri ayo aku tak lungguh ya. Yo ora iso. Saya gentine Ken. Ayo. Tantok. Balik nasi gak mau. Yo engko disuwek saya piye jarike. Ya wis sakmono. Wis, hop aja dhuwur-dhuwur nduk, engko garai. Lah nyincenge aja ning ngantuk. Nah wis. Yo. Urung. Urung. Teta. Kok malah dolanan son horeg ini nyaput. Yo. Nih wis ndang wis. Neng no. Ndang. Ayo ditabuk karepmu lagu nabul. Ayo Mas. Tahu. Yo. Mas. Maklum biyen tau kerja ning pabrik tebu dadi muter. Piye? Apik lho, kayak menjoget terus iramu ketantol kon. Ini jenenge kreasi. Iya. Lah iya. Ya dilanjutne gak baju. Iso no dilanjut ini kan. Ini kan malah nggih Pak Bu nggih. Joget kan nggih. Tepuk tangan bareng kan. Ayo. Ya Allah, semangat terus, semangat. Niken. Joget tok tinju. Ayo. Yuk, siap-siap. Kuda-kuda.
Nah, lho. Kowe arep sumo iki. Ngoyo. Sing apik mendak. Mendak. Ini kuda-kuda. Mendak. Nah, tepuk tangan buat Iken. Hore, Iken lagi. Ya. Bajing loncat. Mau coba? Ayo, ya. Siap Dino. Awal. Yo. Hai.
Baji loncat Baji loncat Baji loncat Baji Mas Bambang ini mesti ya. Lah apa temen aku juga tuh. Ben melok Mayangkara mesti Rada semangat tuh Mas. rada semangat. Lah Kok lek melok campur sari liyane semangat. salah no sing Bareng melok ngendang. Mayangkara. Juga tuh mek ngene-ngene. Lah aku babagan sing Padahal kamu mau Mbak Putri malah nyanyi wis. Ngene Yo, kabio yo. Mbak Afi barang wis semangat jingkrak-jingkrak. lah aku kebagian mek kuwi coy dandak-dandak ngono coy Pak. Lah iya. Ngono sik dikendang. Kudune kan Mesti gak semangat. Om bareng di melok campur sari liyane dibareng 150 semangat. 75. Sosoknya hi melok Mayangkara bayar 75 ae Cah. Sekseni ya kabeh. Ya ben semangat. Orang ngono lho aku kebagian sing mburi tok kudune sing Berbohong. Tanding tok, tanding tak tok, ndandak lah kudune ngono. Lah si bedon kan ngene gak ngono. Berbohong padahal Asad mau wis apik ya Asad ya. Oh dhewe wis keringatan gombias kok. Berbohong. Kau berbohong. Lah wong bener kendangane Asati apik tapi kelakuane sing elek ngerti. Tisu. So. Ya nak, ki lagune apa kurang 2 ya? Kurang 2 selesai kita. Ya. Wow. Asik. Mataku. Kenapa matane dicepot piye? Pelan-pelan dong Mas. Kirane motone kemeng dicepot. Aja tuh Mas. Keringat. Ya, ini lagunya apa lagi Bapak Ibu, Pak Paulus, Pak Hendri, Pak Awe. Tadi minta apa? Tambel ban. Tuh, Deh, kembang rawe. Pak Paulus sok nyun kembang rawe. Jening se. Ya, Kayak tambal ban sih Oh, ya semua berdiri ya. Ya, Ayo semua lintang-lintang. Ayo Mbak Afi. Lintang alian. Sumunare kang datari. Tukui kumanyar kancar. Kuwi lho. Lah iya. Ngerti perlu. Ketoke dalang tapi ra roh. Lah iya. Sapa ta? Amen kuwi lho. Lah iya. Dalang kependem iki wong akeh. Ora salah ambe gutir, ngero dhewe kendangane. Ya. Lintang. Rasa marah-marah. Tanya-tanya. Mah aku gak semangat kok Wis karepmu kan ngono ya. Sembahan dari TK Dharma Wanita Pakunden 1. Apa neh to ki? Enggak BTN toh? Iya BTN. Heeh, ya. Nak iki mau nek sing nyuwun jaranan iki. Mas Teb ya? Ya ngene. Lagune apa sih? Umpama ninggal katresnan digawe jaranan apa piye sembarang, apa lewung apa-apa, pokoke musike jaranan kanggo kanca-kanca. Gelo ya. Ning ngendi ning tok tak tok duk ngono ta? Tiga solah ae, tiga Ya, solah. tiga solah ya. Ya. Turangga tamtama Lagu terakhir to, Mas. Durung bar iki tok, Kas. Oh. Ya. Tamtama Siyaga magita kita paris Siyaga tanpa busana. isis no. Dono. Mayangkara. Bar. Ori ri. Aja original to, Nduk, dikai rasa-rasa balado ngono lho. Mayangkara balado BBQ. Nah. Yo. Tanjake yo. Siyaga tamtama. Gelo. Nenone Asat ra ketok. Ben ra ketok nyawang solahku kendangi kene kono pindah kene. Patra ya wis ro dhewe ta pengendangmu asine sing sereki. Aku lo joget mau wis bener sesuai pakem. Sangke to pengendangmu. Turangga tamtama magita kita paris. Tandya. Wah. Ayo le. Wah. Yo. Oh, Yo. Ayo. Oh. Lo. Ayo le. Wah. Sitok, Cok. Yo.
Dolane Pakde. Yo. Ayo le. Ayo Pakde, dolane Pakde. Turangga Mayang Koro original. Ayo le. Enak nongger yo. Adur. Nek kerikil. Endi to, Mas? Iki bae paku nyentol kono. Ora apa-apa rong sampe bolong lho kok. Dengkol iki. Lah iya dengkulmu rong bolong ya wis to, Mas. Tanggapan ngene ameng-ameng nyawa. Ndi mau HP-ku? Nggih, matur nembah Nak. Ya. Lagu terakhir. Ya ta?
Ini ucapan terima kasih dulu sini, berdiri sini. Berdiri. Terima kasih saya mewakili keluarga besar dari Bapak Paulus Supriyono dan juga Mbah Guno, anggenipun Bapak Ibu sampun kersa rawuh paring donga dumateng pinanganten Sarimbit Mas Daniel dan Mbak Fiona, semoga berbahagia selalu, langgeng tepat dikaruniai putra dan putri yang nantinya akan membanggakan kedua orang tua dan keluarga besar. Semoga Gusti Yesus tansah berkahi lakune anggenipun ngarungi bahtera rumah tangga ya nak. Matur nembah nuwun kagem Bapak Paulus beserta keluarga, mugi-mugi pinaringan sehat, pinaringan rezeki ingkang berkah, ugi tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet dening Gusti ya nak. Matur nembah nuwun Mbah Guno sehat selalu, panjang umur. Mugi-mugi anggenipun momong putra wayah pinaringan sabar nggih Mbah Guno. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Mbok bilih kula sak kanca mayangkara anggenipun gegojekan anggenipun tetembangan kirang anuju prana wonten penggalih panjenengan. Nyuwun agunging sesamudra pangaksami.